Alah, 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 iki yo wah, alah, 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 oh, iki yo wah, alah, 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 alah. Berangkat, geng, berangkat. Awan-awan. Rasa, esuk-esuk pemrungsung ya. Iwake nang ngenteni dhewe. Iwake ngenteni dhewe. Oke. Kita mau berangkat, geng. Lho, panci mah keri kok. Aja sing dileng-eleng apa, Mas? Iwake. Dileng-eleng apa lho? Tekan dalan kok tak keri wedhus ngono. Ngladeni iki lho tantangi ning WKW, tonton kok, tonton. Ah, ya jret nantangi WKW wae. Tandangi saiki wae. Peleke padha ra mampu. Piye iki? Wah, ya kurang no. Wah, esok. Iki. Iki teko. Kurang. Wis, remuk iki. Aduh, piye? Piye iki? Entek rentuk lumut iki, rentuk lumut. Lah iya rentuk lumut piye? Ya wis remuk. Ya disikok seno niku. Ame-ame ra cetha iki. Dientek-entekke lho ya ini iki. Jam piro iki tengah? Jam 8 lho. Jam setengah 10 lagi tekan pangkalan. Solo WKL jam 10 lagi tekan pangkalane ra wong ki wong nekat iki. Wis nunggu Mas. Lah. Ya wis tenang. Sing nunggoni pakai wong asian sing nunggoni wong akibat iki. Nunggu aku tok. Setengah 10. Oke, gas. Kita mulai berangkat dulu. Berangkat. Ya tersangan itu. Oke. Ning dalan-dalan foto wae, mandek foto sih, Pak. Wis kesuwen target foto wae sestasi kudu. Suwe ora karo dayange WKI iki akhire wis perang 20 tahun ora mancing bareng iki. Lagi iki sama mancing bareng. Agus nduk. Weh. Yo kok muga-muga apik jam iki. Kawanan. Bareng Lek Agus. Wah, yes. Nah, stok foto kayak banget. Wow. Apa weh? Kau belum? Ada spotnya, bener. 1 juta spot. Tinggal pilih. Do mancing ya belum? Online do mancing. Ini spot yang kita tuju ini. Pulau Putih. Padahal kita dulu tuh mancingnya di sana. Pohon itu loh, yang di pohon itu. Airnya surutnya segini. Alah. Spotnya saja sih. Saja sih tenan. Yus, aman. Oke, boleh langsung kita mulai permancingannya, weh. Gak usah pakai lama-lama. Udah terlalu siang. Bagian dari sana ini sama Lek Wiji sendiri di sini. Bagian di belakang. Sinyal sidik-sidik. Bablas ki. Selesai. Asem.
Asam. Sakene langsung ngamis diserayan ning kono, Bro. Ya, wah. Iki langganku kapan nih? Duk, alah, nyodoraken uteke. Sis. KO iki bola tidak semudah yang kau bayangkan. Tidak semudah yang di YouTube pokoknya. Tak mundur ya. Gus, lah kulit titik sempat sih. Kulit titik sempat Pak terlumut. Lah, dajrut malah mumbul nggon aku tanjir ora. Les. Iya, kita engko dadekno lek tak mentel lek. Kuwi melu ya. Alah. Alah. Oh, enek nilane le. Oke, tak kira ya agal. Wis ra apa, alhamdulillah. Kosok ning pinggir. Heeh. Gak setah nengah-nengah. Mundur lah gendok iwak. Lho. Kan lur sana. Oke. Tidak ndek kemampuan nang teng. KO. Duk, alah. Anjir jaran. Serinding bola. Woi, idolane pemancing WKO. Ikonik WKO bola wis pokoke cemplung gesek, ndak ganggu. Anjir jaran kan. Mau petas-petas enek hancur aneh. Nila kena ngono lho. Semana. Oh, cak cemung-cemungan langsung dipuangan. Lah, kayak serindingnya ngamuk. Iki Pak. Wah, tanjir. Iki lho Pak Le. Asem cah. Ngono lho teng nilai tanjir. Gur pengen Pak. Ki ngapa Le? Oh iya kok gerakna ya Gus. Oh ae, wis ngono lho genah ra resiko Le. Iya, wis to. Genah dadi konten. Genah dadi konten Le. Heeh. Hei. Malah bajirut. Wong tuwa. Mas Agus, selamat pagi. Pagi, Bolo. Oke. Ari bolang ketok suarane. Diangkat to. Alhamdulillah. Iwak tok, Kang. Sesuk gon rene kancamu, Kang. Wis iwake tak giring kok kono, Mas. Oke. Dudute kene. Oke, Kang. Nek ngerti kene gone iwak mah kok ngen ndi? Ndri narik iwak. Iki ya iwak. Alah. Wah, niki lemu ya niki. Sus. Lah. Kosek. Ngebrak aku lho. Kosek. Wah lemu. Alah. Aku sampe udrupan is potensi tak iki. Nah, iki lemu iki, telu lemu iki. Oh, telu lemu.
Yo alah. Iki yo ora ndrup ala iki ala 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 ala. Ala ala. Iki salah sapa ya iki ya? Iki ngopo lele. Salah sapa ya? Narik iwak dhewe. Ngono. Kontone denare iwak kok. Ketelek kudu ada. Wis tak tedak-tedak. Aduh, telek ra damak. Oh. Oh la kono yo. Nang ke. Kerosan tenagane rasa-rasa tolong nyari wis. Ameh ngebleske walesan. Aduh, nang kontan nih. Oh, duk tajir lho kok. Tajir. Sakit bahagia lho kok. Asyik. Bahagia iwak. Delek. Yes. Duh, enak. Piye balap ke piye? No, senak iki. Entek po. Wah, icok terus Pak. Yo. Bila kamu masuk ngidul dah lho. Iwak entek Gus wilan Gus enteke bos karo wiji. Oh, Iki teni opo iki? wis rugi tenan iki. Oh, oke munggah 5 rek. Pitulikur kono. Oh, apik pindah ini. Oh, dipanteng ya kok trondolo. Yo. Ijek kena. Alah. Sorry lah, Gus. Oke. Alah, sorry lah, Gus. Oh, jaleke dibom sik lek. Alah. Krop ya. Terus nyari gemuk nih ora apa. Lanang ki done kok ngene iki. Iwak lanang. Piye ta? Alah. Tengah jam. Tengah jam paling lek iki. Eneng ketok aku. Yo meh. Pok galipo. Pok galipo ada sabun jenenge cepok, dalan bayi jenenge biawo. Cuk neh lek alah. Walah, mini hiri no. Mini hiri. Tapi ya arep mana harang lagi semene. Iki anu balita. Hai mini hiri. Hei, arep mencolot. Kena. Tanjir. Yo. Alah, kok mangane kaya ngono nyeneng kene kok. Serondong.
Alah, piye to? Ya. Alah, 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 alah. Alah, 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 alah. Kau pihak akhir ini lah. Ngeler aja mana. Alah, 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 alah. Kose. Limu lho, limu nek nangan yo lah. Lolo. Alah, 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 alah. Akhirnya. Masuk deh. Entok ijo lele. Alah, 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 alah. Alah, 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 alah. Apa iki? Mene-mene ini kok. Biyen pokoke lebokke. Ah iya. Duk. Alah, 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 alah. Alah, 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 alah. Alah, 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 alah. Alah, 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 nanti. Alah. Ah, ya. Ih, ikannya melenuk-melenuk. Kusik. Lumayan pula. Ini lepayan iki daging yo nan iki. Pika gemuk iwak lanang itu nih. Masih ada ikan asin di kemampuan yang BKO ternyata belum. Oke bola karena ini badai bola udah badai pulang aja bola. Alah hasilnya BKO ternyata masih punya kemampuan saya. Oh alah kropyak ayo iwak tok ramum iwak tok ikan alah BKO siapa tahu ini dipentet rame lu nang kapan lek pentet nang dipentet. Wah, tanjur anak ngece aku rawani nang BKO wae mah wong ra enek. Semprul anak. Oke, bola. Sampai sini dulu, sampai jumpa lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Wis debojo.